Wonten jam. Monggo jeneng sira sumuruk lan mangerteni. Sapa wae kepengin kecondokan wahyuning dewa. Sing kudu dilakoni ya kuwi gelem teteki yoga brata sesirih mapan ana nggon sing sepi lir semasamut. Direwangi cegah dahar kelawan guling. Menika kangge Si Allah sesama
Hasbunallah wa ni'mal wakil
Nah, apa? Dandana sing patut yo gek mangkat rada risik nganti sowan ana ing Meguan Kecamatan Sambit Kabupaten Ponorogo. Oh ngono nyambung silaturahmi kelawan para warga agung ingkang mapan ana ing Meguan Sambit Ponorogo. Ya ngono ya ya. Napa dawuh timbalan saka Ibu Kepala Desa menjadi Ibu Endang Sunarwiyati saha panitia sumrambahe para warga masyarakat ing mapan ana ing Meguan Sambit Ponorogo. Oh ngono ya. Dalam rangka apa? Dalam rangka agenda tahunan yang setiap tahun kuwi diadakan kanggo rasa syukure kabeh para warga masyarakat ana ing Desa Meguan ya. Dadi agenda setiap tahun pancen kaya ngono bersih desa utawa sedekah bumi. Oh ngono. Bersih desa iki tegese apa? Bersih wis ngarani desa ya wis ngarani. Resik desa, ngresiki desane, resika sing nenggoni, ya ta? Resika sing dadi sengkala durga mendak kala sirna sakwise dienekke tasakuran kunjuk marang Purbaning Gusti Kang Maha Wikan kanthi srana gelaring kabudayan wayang kulit iki kanggo srana silaturahmi kang sata tirakatan bebarengan nyuwun marang Purbaning Gusti ingkang akarya jagat dadi srana pamundhut pamintane kabeh para warga masyarakat kinambulan srana nganake sing diarani bersih desa iki dadi jalaran ana ing Desa Meguan kuwi dadi desa ing badatun Toyibatun warapun gopur gemah ripah loh jinawi kerta tata raharja murah sandang kang sapa pangan ado saka bencana alam digampangke lek golek rejeki dawa umure sehat awake slamet donyane slamet akhirate Allahumma terus sama pancen ya kaya ngono kuwi. Oh iya nek sedekah bumi iki tegese apa? Perkata sedekah bumi iki tegese setiap tahun diperingati ya ta kanggo srana bersyukure kabeh para warga masyarakat. Oh iki setiap tahun diperingati heeh sebagai tondo syukure kabeh para warga masyarakat. Iki sing duwe gawe ora mung bulurah to, sing duwe gawe ora mung perangkating desa to, ketua panitia to, ora ning secara keseluruhan warga masyarakat ana ing Meguan bengi iki duwe gawe besar ya kuwi sedekah bumi. Oh ngono ya. Mula dina iki utawa pada malam hari ini sing duwe gawe iki wong sak desa. Iya, iki wajibe ya dileki nganti rampung. Bener pengendikane Bu Lurah, leres pengendikane Pak Camat. Adicara kaya ngene iki sing diperingati setiap tahun ora mung nonton wayang tok ya dibarengi karo tirakat. Tirakat kuwi ya nek wong Jawa kuwate melek ya melek. Ning melek sing positif kaya dene nonton wayang kaya bengi iki. Oh ngono melek bebarengan donga bebarengan mongko dongane wong 40 kuwi mandine kaya dongane wali siji no. Oh ngono mongko bengi iki wong 40 punjul para atusan sing padha mirsani. Lah kanthi srana tirakatan melekan bengi iki muga-muga apa sing dadi ajak niate cita-citane para warga masyarakat iso kinabulan dening Purbaning Gusti. Amin ya rabbal alamin. Ganti ajate wong sak pirang-pirang. Ajate wong sak desa. Mula dingko lek limbukan kok mulih kuwi rugi nek urunan 70.000 ki lho. Ngono ya. Iya. 70.000 iso nanggap wayang gayeng kaya ngene kono. Oh, ngono ya.
Ini bukan masalah uangnya, ini rasa kepeduliane. Oh, warga masyarakat. Bu Lurah ya wis ngendika, mau nalika pidato, Bu Lurah tidak bisa apa-apa tanpa disengkuyung kabeh para warga masyarakat. Ini yang dinamakan manunggal. Manunggale para warga masyarakat dukung kabeh program-program desa sing dipimpin karo Ibu Kepala Desa. Panjenengane Ibu Endang Sunarwiyati. Oh, ngono. Heeh. Wisa terus gitu ke sapa. Dengan demikian adicara kaya ngene aja nganti ditinggalke. Mergo iki wujud rasa syukure kabeh warga masyarakat. Ya. Kahwi tegese apa? Kahanan sing elok kaya ngene iki kanggo sono nyuwun marang Purbaning Gusti muga kinabulan sing dadi kersane kabeh para warga ana ing Meguan. Oh ngono. Bu iki sapa? Bu budaya. Budaya diuri-uri, ya toh. Utamane wayang kulit. Oh, diuri-uri. Heeh. Nek ora ditanggak, kuwi ora bakal iso lestari wayange awake dhewe. Mula sembah nuwun lawan para warga utamane ana ing Ponorogo sing setiap bersih desa kuwi mesti nanggap wayang. Oh, ngono. Heeh. Kok kowe iso ngucap kaya ngono? Sak sore kuwi lho bar magrib aku diaturi maem ana daleme Bu Kepala Desa. Aku nampa dayoh loro Pak Nggih. Ponorogo kabeh tur petung dadi kabeh. Oh, ngono Ponorogo ya. Iya. Ngono kapan kuwi? Mau yo kok nyiarke mau sore. Aku ngobrol karo Pak Kepala Desa Ngadisanan Sambit. Kuwi jane sing dikersakne tanggal 4 Juli. Gandeng tanggal 4 Juli aku wis diboking karo Piyayi Grojokan Brebeg Nganjuk. Pak Ngadisanan maring dawuh pun sak longgare Mas Kangko mawon. Oh, ngono. Sidane maju tanggal 3 Juli sowan ana ing Sambit utawa ana ing Ngadisanan. Oh, ngono. Terus ana tamu meneh saka ngendi? Pak Lurah Ngrandu Kauman Ponorogo. Petong jane tanggal 4 Juli. Ya ora iso. Terus panjenengane kersa mundur ana ing tanggal 14 Juli wonten ing Ngrandu Kauman Ponorogo. Dadi yo loro langsung dadi Ponorogo kabeh. Oh. Ponorogo kabeh iki yang saya katakan bahwasanya masyarakat ana ing Ponorogo setiap tahun nganake bersih desa mesti nanggak wayang. Ini sangat luar biasa. Pelestari budaya, mula tepuk tangan untuk masyarakat ana ing Ponorogo yang hebat ini lho. Kaya ngono ya. Heeh. Rumangsane piye? Lurah Ngrandu langsung mandiri kok Mas Kangko niki 3 juta. Terus Lurah Ngadisanan mengki kula transfer 3 juta iku ora nggih ngondo berapa? Oh. Ngono ya ya. Iya. Tapi sak dodokan untuk loro ki mau ning Ponorogo kabeh. Heeh, monggo Ponorogo sanesipun. Lempak iki monggo. Oh. Ngono ya. Iya, maaf. Ya tadi budaya wayang kulit diuri-uri. Heeh, mi yang terakhir ya kuwi minangka dalane awake dhewe kanthi nuju. Lah iki lho. Iki asline awake dhewe iki pilihan kedua kok, Bro. Oh iya. Ya. Bu Lurah ki wis telepon karo Ki Cahyo Kuntadi. Oh ngono. Mergo Ki Cahyo Kuntadi tindak ning Mekah Al Mukarramah Madinah Al Munawwarah. Nembe tindak haji, ya wekasane langsung telepon awake dhewe. Oh, jane nanggap Ki Cahyo Kuntadi. Heeh, kuwi sapa? Aku mbuh ya ora kenal ku dalam kok. Karo adike ora kenal ya. Ngono sembah nuwun. Ki mau brendak ning Ngadisanan. Terus urung engko tanggal 10 Juli. Tanggal 10 Juli kok menyang Ponorogo meneh ana ing Balong, Kecamatan Balong Ponorogo. Oh ngono. Ya. Ya terima kasih untuk masyarakat Ponorogo. Sing wis tresna kelawan budaya, sing wis bisa dadyasana budayane dhewe wayang kulit tetep ngrembaka. Tetap ditresnani kabeh para warga masyarakat. Pancen ya kaya ngono no. Ya, bersih desa, sedekah bumi ana ing warga masyarakat Meguan. Ya, muga-muga sing wis bersatu iki ditingkatkan
sing wis manunggal iki ditingkatkan ngantarane warga masyarakat, perangkating desa, kepala desa, lembaga desa dan lain-lain untuk selalu menjaga persatuan dan kesatuan sehingga Meguan menjadi desa percontohan di Kabupaten Ponorogo. Amin. Ya Rabbal alamin. Ya. Ngono ya. Iki diaturke apa mestine? Ya. Hajate bengi iki apa? Ya. Niate apa wis aturke bakune ndedonga bebarengan. Muga-muga berkah barokah saka ngarsane Gusti ingkang akan jagat dilimpahkan ke seluruh warga masyarakat lan perangkating desa sehingga dadi jalaran desa yang gemari pahloh jinawi kerto toto harjo. Amin ya rabbal alamin. Sono bersih desa muga-muga sing maune susah iki bekasane atine dadi seneng ya. Sing maune lara utawa kena penyakit muga-muga bar bersih desa kuwi diparingi tamba iso waluya temah jati temah nirmala waras sehat walafiat ya. Sore entuk jodoh muga-muga ndang diparingi jodoh ya. Sing nganggur urung duwe gawean muga-muga ndang diparingi pedamelan jumbuh lawan kabisane. Oh ngono. Iya sing duwe utang muga-muga sing utange lali kabeh. Amin. Utang kok lali ya ana sing ngono kuwi. Bakune terima kasih yang sebesar-besarnya untuk warga masyarakat. Ya. Rahayu sedayanipun slamet barokah ya. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Bicara Indonesia. Cuma bicara Indonesia. Goyang kota Ponorogo.